Halo lur, piye kabare lur? Prayo cek padha sehat kabeh to iki. Nek ora sehat padha ngemiyo ben sehat lur. Kayak apa putih-putih. Oh, mobil lur, tak kira nek terbilo. Sebele mobil lur, mak ratap aku. Tukang mie iki lagi enek anu iki lur, ngendi ya iki Perwantara, Wonogiri, Jawa Tengah, Indonesia. Tepatnya neng warung mie ayam bakso Jamus, menyediakan bakso tumpeng lur. Baksone bentuknya tumpeng, tapi nek tak sawang-sawang baksone malah mirip apem lur, apem godhong ngono kae. Arep wawancara karo bakule ora wani lur, lagi sibuk iki sing jajan rame. Tak incenge senggoke nae lur, kae sing ngewangi kae mending kae lur. Oh iya lur, aku duwe pertanyaan kanggo kowe kabeh. Mie ayam apa sing paling enak sak bumi? Tak jawab dhewe ae lur, sing mie ayam sing paling enak sak bumi kuwi mie ayam sing ora bayar, alias gratis. Soale aku ya gur dijajak nih lur. Kae lur, penampakane bakso tumpenge lur. Ada kaya topine mak lampir ngono ya lur. Alah ya ben wong jenenge wong golek duit, menarik pelanggan lur. Iki jane liyane mie ayam ki ya enek bakso barang lur, tapi aku tetep milih mie ayam lur. Nek milih bakso engko judule dadi tukang bakso lur. Baca. Adang semaput. Mie ayame nek acare lur, cocok iki aku nek ngene iki lur. Wis ngono sik ya lur, aku tak notol sik. Suwun lur wis nonton video nih.